Sritonge. Bayahan mit pasuruan. Niku ndukane bocah santri polake nutuki asu. Ana asu mlebu pondok, pondoke Mbah Hamid Pasuruan, dikepung biarare, nggih, dipukuli. Wis pas bae ngaji Mbah Hamid ku duka. Mergo apa? Mbah Hamid ku sayang. Mergo napa, nggih, sampun tajali sifat roh. Sakno asu dipukuli ku sakno nggih. Mergo napa sifat Rahman welas niki pun menjilma, menjilma pada dirinya. Allah ku welas ning sembarang, welas. Di asu niku disakiti niku marah Mbah Hamid itu. Nggih. Kalian kebian kan Nabi kan dawu ono wadon begengge, gitu. Melasi asu masuk surga. Melasi asu. Lu ngasu ngebu pondok gak salah ngopo di sawat boto. Apa gak lor? Nggak salah gak apa. Yuk gak nyolong pitik yura apa. Liwat dok di sawat boto. Nah niki nek sifat Rahman niki mun nggih tajalli nur nur sifat Rahman tajalli nggih tengene seseorang sembarang welas ya Hamidku welas nggih sampai tengene wit iku welas nggih wit iku welas napa ana wit lengkeng iku dicancang-cancang ambek kawat. Ngimbuh maksudnya sing duwe iku dus pundi dicancang kawat ben mboten ngedengkleh. Dicancang ambek kawat. Aja aja sakno lara kuwi, lara. Dadi welas mboten teng wong tok, teng asu nggih welas, teng wit klengkeng ku nggih welas. Terus dulu bocah pondok umbah-umbah sarung, Pak, diperes. Dicekel wong loro diuntir mboten. Sarung niki sarung diuntir nemen. Aduh, aduh. Aja get-get lara iku lara. Dadi welas. Ngene iki nek nempel ning ngene ibu-ibu, ibu-ibu duwe tuma. Dicekel tumane welas, gak digites ben ae ning kene. Welas. Ya Mbah Man lasem menika nggih, kasure diresiki mbek bocah pondok nek dina Jumat ku digebuki buk-buk dilai beduke ngoten. Niku metule tinggine aja dipateni ya le ben wae ning sudut-sudute kasur ben. Dan menapa to mbah wong tinggi men, iku kancaku turu jere. Nek gano tinggi aku bengi gak iso tangi le, bengi aku digugah mbek tinggiku. Sampeyan yo ngono to, Pak? Dadi sampe tengene bareng ya Hamid niku yo welas, ning wit-witan yo welas, ning binatang yo welas, luweh-luweh ning gone santri. Walaupun santri ini tidak belek. Niki ya welas. Jadi, sing dadi kamtip itu justru ngeplaki bocah. Welas. Bocahku welas. Ini santri dua belek kok Banyuwangi jenenge Suudi. Nanti ini Mbah Hamid. Mbah Hamid ku dawuhe jam 09.00 turu kabeh, santri ning kamar aja metu-metu turu. Muga subuhe ben gak ilang. Nggih. Eman-eman subuhe. Mbah Hamid ku nek bengi ku metu keliling-kelilinge pondok. Wektu itu ngarepe musala, ngarepe dalem, iku wite pelem iku woh, woh iku nduwadi, Pak. Wis padha kuning-kuning wis wayahe ngunduh.
jenenge Suudi Tambayuwangi ku metu ora turu ning kamar jam setengah loro ku turu ning ngarep emper ngene ngemper ngenteni apa ngenteni film ceblok liyane Suudi genten sing dablek ngoten pengen turu gak turu dablek. Tapi ini ku si api pak ngenteni film ceblok ini ceblok ngiroyukan ini mungkin boten ya ini ngurut di PI ya. Amun delokne wong sing cencel dilu wis entek. Niki mboten teni ceblok arek Mukhibin niku mboten disenggeki. Lah bareng bengi setengah luru krungu krosok bluk ngoten wae. Mun langsung jerwantal ngoten nggih. Nggih biasane rebutan ambek kancane. Lah wektu niku, nggih wektu niku pas jerwantal ngoten rebutan. Nggih. Enek wong liwat, nggih, wong liwat. Mun langsung dituabrak, megeblak ditabrak niku. Nggih. Bar didelok, lah kok kaya Hamid. Lah niku nggih, nggih mboten duka mboten. Le turu-turu sayang subuhe. Wen wisin gak garuan belah. Nggih suwi niku. Nggih. Enten Batu Isak biasane dina napa ngoten ya Hamid niku mimpin Rotib Haddad. Sing maca nggih Ki Hamid piyambak Rotib Haddadmu diwaca dhewe, diwaca. Nggih diwaca dhewe ku diimami dhewe santene nggih sami ngedhep kotak. Nah, suwi kesempatan. Ya Hamid pas motor tip hadat, aku tak mlebu ning kebone ya. Ku kate sewa yae mateng. Kate sewa yae mateng. Bon mendet kate sing gwedhe niku sing wis mateng niku, nggih. Nggih diadhengi tutupi sarung. Dilebokno sarung, dikempit ngoten. Sarunge diwingkis ngoten dilebokno, dicekeli ngoten. Dilungokno Mbah Hamid ku sik maca Rabib Haddad. Wah, iki kesempatan. Mbah Yai sik maca iki. Berarti durung tutup iki Rabib Haddad. Liwat kerungan cilik oleh lore langgar nek cilik. Loh, pas kok ngono, lha kok Ki Hamid ku ngedangi. Lah sik maca ku mau sapa? Pendu wingklu. Nah itu takoni Kang. Kang ngopo dik cara conto dik. Iki apa sing mbok cekel iki? Kates. Ndruwetik katese ceblok. Ceblok. Wis anu ya Kang ya. Katesku senengane bunyai. Jenenge bunyai kok mbok jupuk. Wis saiki ngene wae, sigaren separo edang. Sing separuh awak, mau sing separuh diatur no punya. Lo betul didukani, betul. Lo, ni ku kapan ni asma Rahman tu sudah masuk ke dalam jiwanya. Wis welas kabeh, niki mboten delok sing anu, Bayi Jalil ditakoni Kiai Wahid Zuhdi, nggih. Masalah ngewehi wong ngamen nganggo gitar iki lho, Pak. Gitar itu ora haram, iku alate njaluk. Sak temene cara fikih ngelungi duit yang anu ku haram, Pak. Haram. Mergo alate awak gitar iku haram. Dadi ngelungi duit bocah gitaran niku haram cara fikih. Terus Wahid takon Yai Jalil terus undi Yai ngoten, wae ana e Wahid, wae ana. Napa kok diwehi? Sapa ngerti dheweke wali? Lho ngoten lho nggih. Niki napa? Sayang. Nggih. Sayang. Warga nggih takon bab fitrah, Pak, bab fitrah. Sebenere to ya tiyang nyuwun fitrah, nyuwun zakat, padahal nggih mboten poso. Yang bijak-bijak niku nyuwun fitrah, nyuwun zakat, padahal nggih Ramadan-Ramadan jaluk-jaluk zakat kali rokokan.
Ya diwayai ya Jamal. Ning Quran tak ana to nggih. Inna maswadaqatu lil fuqara. Niku napa enten mukminine to Yai, ra gak ana. Lil fuqara wal masakin. Lho, niku jenenge sifat welas para bapak. Sifat welas. Dadi sampai tekan benda mati welas. Napa malih jenenge tetumbuhan menjaga lingkungan welas. Sampai ku mboten welas blas kok. Mening kali kewake musliwane dipancingi kemawet toba. Sampeyan mboten diputat kok. Nek mboten ngoten disetrum. Ku gak welas blas nggih. Nah, para bapak niku mau jenenge ilmu ladun. Rahasia-rahasiane asmane Allah subhanahu wa ta'ala. Di setiap asmane Allah mengandung rahasia supaya dijogo temenan. Mlane nek ndonga-ndonga Gusti Allah diwaca Asmaul Husna, baru njaluk teng Gusti Allah. Para bapak tiang ing sampun berderajat arifin. Wong sing dipilih ambek Gusti Allah. Niki ilmune sulit dibayangkan. Ilmune niki rata-rata langsung minallah. Para bapak ilmu niki ana kalane sing diperoleh nganggu al-kasbi wa ta'allum. Memperoleh ilmu niku lho, oleh ilmu ana kalane bil kasbi wa ta'allum. Bil kasbi niku usaha, wa ta'allum niku belajar. Iku ya awake dhewe niki pengen teko malam Selasa ngaji maca kitab nggih kitabe diterangno dijlentrehno diwae conto iki jenenge golek ilmu bil kasbi wa ta'allum. Para bapak gule ilmu sing bilkas biwa ta'alum ku olai titik. Mungkin sakit kata. Olai setitik. Walaupun penyengan dibarengi mbek tirakat, dibarengi mbek muampeng. Orang mau ngaji ngurungok notok ning omah diwaca meneh. Digawe musawarah mbek kanca. Digawe seminar, digawe nopo titik. Bama uki tuminal ilmi illa koli titik. Cara saniki dadi persyaratan dadi guru mursyid boten cukup. Ini nganggu belajar, nganggu maca kitab gak cukup. Kok dadi guru mursyid niku kudu tabahur bil ilmi syar'i. Tabahur iku nyeguru. Nyeguru ilmu syariat. Nyeguru ku piye? Alate kudu ngerti. Alat iku nahwu sorope. Usul fakie, kaidah fakie, tafsire, ilmu mustalah hadise iku kudu nyegoro kabeh. Sing tak sebut iku ilmu kanggo menggali dari Quran hadis untuk memperoleh ilmu syariat. Ilmu syariat iku kudu nyegoro. Nyegoro ku ukurane sepira. Umpamane guru mursyid niki kok di
kudu ambek ulama-ulama ahli fikih. Boten kalah. Ilmune boten kalah. Iku jenenge nyeguru. Dur Bapak, pinginane jangan seeling boten. Kula cerita Syaiban. Seeling. Boten? Apa? Kula cerita Syaiban Al-Jamal. Aroi pengembala kambing. Wong iku tukang angon wedhus jenenge Syaiban Al-Jamal. Ku ditakoni kalian Imam Ahmad ibnu Hambal. Waktu niku pas tindahan barengan be Imam Syafi'i, petuk Syaiban Al-Jamal dinuju angon wedhus. Terus Imam Hambali ngatur kula badhe takon Syaiban. Kersane perso jawabane. Imam Syafi'i dawuh, wong iku aja diganggu. Boten ganggu, kula pengin takon masalah. Kersane kula sumerep jawabane. Petu iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Syaiban dalem, aku pengen takon. Takon apa? Nek ana wong mukmin salat patang rakaat lali sujud patang sujudan. Lali lho, Pak. Berarti sarekat mung sujud pisan, sarekat sujud pisan pada sarekat kudu sujud ping pindho. Niki lali gak kaya arek pondok cilik-cilik iku. Iku gak lali disejo. Iki lali, panjen lali. Ora Bapak. Terus Syaiban niku jawab nganggo mazhab sampeyan napa mazhab kula? Mazhab iku aliran. Mepengaku aliran sampean napa aliran kula. Napa enten dua aliran? Nggih, enten dua aliran. Nggih, kedua-duanya. Niki nek mazhab sampean wong niki kudu nambahi rong rakaat diakhiri sujud sahwi. Niku nek mazhabe jenengan. Lho niki fikih Pak. Dadi fikih niku nglontok nyegoro. Ditakoni niku saged jawab. Padahal Imam Hambali termasuk imam mazhab para bapak. Masuk mazhab papat. Lho nek mazhab sampeyan nek mazhab kula ya di samping niku ya kudu didandani atine. Atine didandani cek gak lali mbek Gusti Allah, nek gak lali Gusti Allah cek gak lali salate. Wong salat kok iso lali. Bapak siji wae ya. Atine didandani. Dandani piye ngaji tasawuf, ora ngaji tok dilakoni sing akeh dikire marang Allah, sak wektu-wektu dikir. Petuk apa-apa eling Allah, petuk kire eling Allah, petuk kucing eling Allah. Nah niki nek kapan eling mbek bisa Allah gak lali salate. Saman dasakno, nek pas sampean pas salat sholat rakaat pertama, kedua, bar ngono terus tahiyat awal. Sampeyan kok nglambyar. Nglambyar, kaeling salate, kaeling Gusti Allah. Niki mesti mungkin mesti rakaat lali. Nggih, mboten. Ora guyu. Krasa soalnya.
Dadi bingung aku mulai piro rekatku. Imamku nek glanjar nggih ngoten mulane sering kleru, akhire dielingno. Subhanallah. Glanjar. Nah, para bapak jawabane ngoten nggih. Supaya didandani atine ben gak lali meneh. Wis aku takon siji meneh. Takon apa? Niku jenenge syariat, Pak. Syariate nyeguru. Takon maneh nopo? Takon ana wong mukmin duwe wedhus 40. Iku wis berputar 1 tahun. Iku wajib zakat piro? Nek mazhab jenengan wajib zakat 1 kambing. Wedhus itu. Tapi nek mazhab kula mboten. Nek mazhab kula nggih. Kula niki hamba. Hamba iku budak. Budak iku nek nderek gustine ora bisa miliki bodoh. Mergo budak itu sendiri harta. Ora iso miliki bondo. Pro bapak kula duwe budak jenenge A. Masuk A iki kerja hasile sing duwe kula. Nggih. Mboten budak, mboten. Mergo budak sendiri dimiliki Gusti. Artinya gimana? Artinya manusia ini budak Gusti Allah, hamba Allah. Manusia itu tidak bisa miliki apa-apa. Yeah. Karena manusia ki miliki Gusti Allah, wedhus 40 yo miliki Gusti Allah. Zakate piro yo sak kersane Allah. Nek bisa ngresakno diwehno 5 yo wehno 5. Lerek syariat kan situ dok. Negusang ngesakno 10 ya diwehno 10. Negusang ngesakno kabeh ya diwehno kabeh. Imam Hambali ngeblak semaput. Imam Safi dawi mulani tak tak pengen gak mau. Terus terus ini perjalanan. Pak Niki jenenge ilmu nenyak guru. Mbah Yai Dalal ku nek didelok ora tau maca kitab ku mboten tau. Nek delok lahire kaya-kaya gak iso, tapi sampean takone apa wae? Dijawab Yai. Mboten usah diucapno lisan, sampean kentek niat takon apa, madhep tok mendi jawab. Iki para bapak ilmu sing koyok ngene iku mboten saged diperoleh belajar kitab, mboten saged. Mboten saged diperoleh belajar di depan guru, mboten saged. Apa meneh gurune gak gelem salat sunat. Gak gelem salat witir, gurune gak gelem duha. Gurune nek mulang gundulan, nggih. Wah, tambah jauh. Gurune opo guru kok ciwi-ciwitan mek murid wedok. Guru yo ditempile ndase. Para bapak nggih. Kuwi iki ilmu sing kaya ngene iki mboten bil kasbi wa ta'allum tapi nggih bil wahbi wal ilham. Bil wahbi itu pemberian langsung dari Allah, wal ilham dan ilham dari Allah. Ilham ku apa? Ilham itu pemberian ilmu yang langsung masuk di dalam hati. Nah, bil wahbi buat ilham ini boten liwat ningarepe guru, boten liwat maca kitab, boten. Oh, bapak langsung. Para bapak
jenengan emoco manakipi satu kotir aljirani. Kang nate ono ulama satus jajal kehebatane syariate Syabdul Qadir Al-Jilani. Ulama satus dibekali satu konkuk takon ngene, kedua konkuk takon ngene, ketiga konkuk takon ngene, sampai ulama satus niku membawa pertanyaan masing-masing. Suwan teng Syabdul Qadir Al-Jilani. Bareng wis madhep disawang dingkluk kabeh gak wani ndengek. Nggih, pertanyaane sing wis diapano lali kabeh. Nggih. Takone ayo sing takono apa meneng. Sing arep mbok takono kan ngene to. Nggih, jawabane ngene. Kowe lali pisan. Sing arep mbok takono ora ngene to. Nggih, jawabane ngene. Nggih. Kuwi satu ki diduding sitok-sitok. Loh, ilmu kaya ngono ku apa iso? Njupuk saka kitab ku apa iso? Nggih. Dari depan guruku mboten mungkin niku jenenge ilmu laduni, ilmu yang langsung dari Allah. Kaya model tulung agung niku ngoten mau bapak guru mursyid niku. Nggih. Ilmu niku ladune ngoten niku. Kula pun buktekno bolak-balik dipitakon ta usah ngucap nganggo lisan salaman madhep mendi jawab. Madhep mendi jawab. Nggih. Ngono bapak. Asy'ab Abdul Wahab Asy'arani wali kutub dengane dawuh ya kudu ngene iki syarate dadi guru mursyid. Nggih. Syariate kudu nyeguru. Nggih. Nek ora nyeguru tidak diperbolehkan menjadi guru mursyid. Lah wong sing model kaya ngene iki sekarang ini sudah seperti belirang merah. Belirang niku lirang, merah ku abang, nek gak ngerti. Lirang abang iku angel. Nek lilin abang akeh, ditenono Natal nur akeh lilin abang. Belirang yang merah itu jarang. Yang banyak belirang kuning. Nge. Mane bayi jalibian itu ngingu mane. Ngingu gagak putih. Ambek ngingu kutut putih. Nge. Kututnya itu kuat apa. Tapi sing putih jarang. Yono tapi jarang. Gagak itu kebanyakan joireng. Putih jarang. Kangkungan yang ngerjai kok ngikut putih. Gagak putih. Nek ngono wong sing koyok yai jalil itu bis jarang. Nare trimo dadi mursyid-mursyid orang iso apa-apa dadi mursyid ngene pirang-pirang. Akeh ora bapak. Tapi sing memenuhi syarat seperti ini cara. Kaya belerang merah. Lah Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Dengan ini nerangaken beberapa orang sing sien nanti kula sebut ada 5 orang. Iku umi. Umi ku buta huruf. Nggih. Kok dadi guru mursyid? Dadi guru mursyid karena apa? Karena memang ilmune ilmu ladun. Ladune. Oh, bapak. Kanjeng Nabi niki nate baca nulis mboten? Kanjeng Nabi nek dituki tulisan saged maca mboten? Mboten saged.
Kaya Nabi ku maca tulisan mboten saged, nulis nggih mboten saged. Niku jenenge Umi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika nabiyil ummi. Umi iki mboten nate belajar maca, mboten nate belajar nulis. Kok dadi rasul kok mampu ilmune langsung dari Allah. Itu jenenge ilmu laduni. Nah, para bapak, beberapa sing disebut kali Abdullah bin Alwi Al-Haddad sing kagungan rotib kadab niku titele kutbud dakwah wal irsyad. Kutub sebagai pusat nggih guru dakwah lan guru mursyid niku ngene sinten jenenge Abdullah bin Abi Al-Haddad. Nah, guru bapak, tiang-tiang umi sing disebut niki adalah ilmunya ilmu bil wahbi wal ilham. Pemberian langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Guru bapak, kapane wis duweni ilmu, ilmu syariate wis nyegoro. Wis salikun bitoriqah. Wis ngambah toriqah. Awake dhewe wis nglakoni wirid dan sadya ku wis toriqah apa durung? Awake dhewe iki pancen wis biat toriko, tapi urung toriko, Pak. Isih incang-inceng. Urung nyemplung-nyemplung ning toriko. Cara penjegur kali ini gung jegur-jegur, nggih. Sik kecipak-kecipik ning pinggir. Ngerti mboten kecipak-kecipik? Kecipat-kecipik ibu banyu sak ciduk diraupno dereng jegur awake dhewe iki arane wong tarekah sandilia tapi durung nyemplung nggih durung dadi ahli tarekah durung salikun litarekah deko tarekah ku rupane ana papat. Nek kapane rukun papat durung dilakoni jenenge ya durung thariqah masya wis biat. Napa wong dikongkon ngebleng ning gone kiai 11 dina wae ra gudal-gudal kok. Padahal rukune thariqah sing pertama ku uzlah. Nggih. Uzahku menyendiri, gak kumpul masyarakat. Nah, dhewe iki dikongkon ning Tulungagung ngeblengo 11 dina ning kono kiragat. Wong sakmene iki sing budal piro? Padahal ku dereng ngunjlah. Niku maca ora budal. Nom loro kudu sumtu, sumtu ku meneng gak ngomong nek gak terpaksa. Nom loro aju ku luwe gak mangan nek gak terpaksa. Nek kira-kira mlaku sentoyongan geblak ngono lah gak mangan. Awake dhewe mangan ping 5 terus kok. Banjur senama papat asharu melek wengi. Niki rukun thariqah al-uzlah penyendiri. Asumtu meneng gak ngomong nek gak terpaksa. Alju lapar ora mangan nek gak terpaksa. Asharu melek wengi. Melek wengi nek bengiku melek wiridan tahajud.
Nah, Bapak. Ibarate awake badhe nyabrang kali niku isih ning pinggir kecupat, kecupuk. Terus nyemplung. Wani bolak-balik kulaturaken Mbah Jalebian niku dawuh teng kula Yai Jamal, awake dhewe ku durung tariko, isih mbelajari amalan tariko. Ya, ampun Bapak. Ki masalah tariko. Dadi salikun di tariko, baikun lil hakiko, wis ngincipi hakikat. Ngincipi hakikat. Bro Bapak, hakikat niku nopo. Wis diparingi tajalil af'al, diparingi tajalil sifat, diparingi tajalil asma, diparingi tajalil zat. Iki wis hakikat. Ora Bapak nggih. Ikilah gak kena iku sik ditambahi meneh kudu kamilul akli, akale sempurna. Wasi usodri jembar dadane. Hasanusia sati bagus pengaturane ning murid. Wah, kula Bapak nepi kula cuplek titik nggih. Dadi niku njaluk diparingi ilmu ladu. Kulo biyen nanti cerita teng jenengan. Ana lomba melukis. Nggih. Finale tiang India kalih tiang Cina. Lha Bapak, wonten satu gedung dinding niki diparingi besi lempengan. Nggih. Selebar dan sepanjang gedung. Sing sisih ngoten selebar sepanjang dinding gedung templek nang gedung. Iki final nggih, lomba seluruh dunia. Nggih, sing kene wong India, sing kene Cina. Sing wong India niku nggawa alate lukis sing jenenge kuas, sing jenenge cat, sing jenenge mon lengkap. Nggih, warna-warnine cat niku nggih lengkap. Segala ukurane kuas nggih lengkap. Wis mulai dibel prit, mulai India mulai melukis. Ini besi niku wow. Lah Cina ku gak nguwet cat. Gak nggawa kuas. Namun nggawa alate ngebek besi. Nggih. Sing jenenge amril, jenenge nopo alate besi niku digosok. Sampai bersih, sampai mengkilat, sampai kaya ngilon. Besi ini digebek iso kaya ngilon ya Pak. Wah, India, weh, terus gambar. Senggambar singa, gambar macan tutul, gambar nopo merak. Gambar nopo, jenenge hutan, gunung-gunung. Windah. Pada waktu habis, prit selesai, Cina urung gambar belas. Akhirnya juri, ya, nah, disuruh menilai. Itulah India kuat. Barang gelap mengenai Cina ternyata lebih bagus. Berkena apa gambar wong India masuk nih kon. Masuk. Malah nenggone wong India mboten enten gilap-gilape mboten enten. Lah sing kaca kaya ngilun kan enten gilap-gilape, Pak. Nah, ini ternyata pemenangnya adalah orang Cina.
Niku satu gambaran bahwasanya orang cari ilmu niku sing belajar nulis, ngaji ning arepe guru, ning sekolahan, bil kasbi wat ta'al ta'am. Nek wong Cina niku gambarane Imam Ghazali gambarno wong sing bersihi ati nganggo riyadhah ngangge mujadah sampe ati ning gilat kaya kaca. Ilmu masuk sendiri. Jangan ngeteni ilmu ladu niku kapan mung sembarang dipangan. Yo mbuh sumbat mbuh haram dipangan ngenteni ladu ni. Kapan ladu ihono. Lah iya to ana pelem gemberan dul wae sapa-sapa mbok pek. Ono truk amut tebu mbok dudut mbok pangan. Lah iya kok pengin ladune ladunine sapa? Halo Bapak, ini gambare bersih niku wae. Nah, monggo Bapak niki nyuwun ilmu ladune. Ilmu sing saking Allah Subhanahu wa taala. Iki ora diwehno sapa-sapa kejaba wong khusus saka kekasih Gusti Allah. Wong khusus. Para bapak termasuk ilmu-ilmu ladune sing rahasia. Iku ngerteni apa sing jroning atine wong. Remaya Abdul Jalil niku para bapak ngerteni jerone atine wong ku ngerteni kaya gambarane Sabtu Qadir wau lho contone ana wong arep takon sing diapane wong iku masalah iki weruh nggih maso wong iku meneng gak iso ngomong masalahmu kan iki. Nggih, jawabane iki anu. Nggih. Atau sesuatu yang akan datang. Bolak-balik kula citakno njenengan, nggih. Pengalaman kula kalih yai, kula badhe kecelakaan. Masih jauh sebelumnya yai sudah memberi peringatan. Gus Dur sak keluarga badhe kecelakaan, Gus Dur di stop mbek yai gak oleh kundur ning Jakarta. Rupa-rupa kecelakaan. Untunge Gus Dur manut sing kecelakaan sak keluargane. Nggih. Terus satu yang akan datang, Bapak Bapak. Tahu. Nek dene digambarno teng mriki dawe Gusti Allah, nggih. Wa allamnahu min ladunna ilma. Dateng Nabi Khidir. Nalika Nabi Musa meksa badhe nderekaken Nabi Khidir, Nabi itu kan boten kersa. Meksa Nabi Musa ku meksa. Nek jenengan meksa nderek kula, syarate aja takon-takon nek kula nglakoni napa-napa. Ojo takon-takon, ojo negur opo-opo. Bapak, meksa derek Nabi Musa. Nabi Musa Rasul, ya kok kalah mbek Nabi Khidir. Bapak, wong sing alim ku sak nduri jono wong alim. Sak nduri jono wong alim. Sak nduri Nabi Khidir ini ngonten. Nah, para bapak. Nalika Nabi Musa mbek Nabi Khidir numpak perahu, nunut praune wong. Lha praune dibolongi mbek Nabi Khidir. Dibolongi akhire banyune kan mlebu ning jerone kapal. Nggih, kayune ku dibolong. Wong banyu, Pak nggih. Lah ya mlebu. Gak kuat Nabi Musa negur. Padahal wis janji josok negur. Wong tarikan niku nggih ngoten, enek napa-napa saka gurune josok negur. Nggih.
Ora bapak, kudu nglundung semprong koyok mayit ngarepe wong sing ngedusi. Lambunge melu ngaji mboten? Piye citane sing Baudin Anasabandi? Nek lali. Lah mbok mangan leng rungokno. Dikongkon gurune wektu salju dikongkon golek ta? Ayo nggih mboten? Itu kok budal. Nabi Musa negur. Meneng wae. Kula rak sampun matur. Jangan mboten badhe kiyat. Nggih terus. Akhire petuk bocah cilik. Enak-enak dulanan. Dicekel sirai mbek Nabi Khidir diuntir. Mati. Loh. Apa cara syariat gus undi matene wong. Nah, Nabi Musa gak kuat meneh. Negur maneh. Terus datang perkampungan Nabi Khidir ngelak, nggih Nabi Musa nggih ngelak. Jaluk suguhan teng tiang kampung mboten disuguhi. Malah-malah enten pageri tiang kampungku badhe ambruk, abek Nabi Khidir dijejekno. Barengan terus negur maneh. Oh, lari mboten gadah dosa kok sampean pateni. Nah, banjur sing niku wong jaluk suguhan mboten sukane kok pageri badhe ambruk malah sampean jejegno. Mun sakniki monggo jaluk ongkos. Musa, hadza fi waqi baini wa bainak. Sekarang kita pisah aja, kamu ndak kuat mengikuti aku. Niki napa bapak asror. Niki jenenge ilmu-ilmu yang tersimpan. Ilmu yang tersimpan. Apa kok perahu kok dibolongi padaku perahune wong liya dheweke namung nunut. Mergo di belakang ada raja bajak laut. Raja bajak laut ini selalu ngerampas perahu sing apik-apik. Ini perahu sing wutuh-wutuh ku dirampas dengan paksa. Pemiliknya dibunuh. Akhirnya perahu besar paune Raja Bajak Laut ku mendekati. Mendekati didelok perahu ini bocor. Jadi gak sido dirampas buku pau bocor di jopok. Loh Pak. Tapi rahasia ini tidak diketahui oleh Nabi Musa. Ini jenis asal. Ini bucah cilik gak dosa gak apa kok diuntir. Sirai sampai matiku apa-apa. Mergo ibu bapak iki wong muslim. Anak iku ganteng. Anak iku disayang ambek ibu bapak iki. Besok bucah iki nek wis gede. Iku dadi wong kafir. Saking ibu saking banget demen, bapak buat demen, akhirnya katut anaknya dadi kafir. Nek kapan nek kafir kan anaknya neraka, bapak neraka, ibu neraka, ditulung ngambek Nabi Khidir. Bocah cilik kan durung duwe dosa, dipateni mati durung duwe dosa. Akhirnya bapak ibune ora katut dadi wong kafir. Rahasane Nabi Musa enggak tahu. Kudu bapak. Dan banjur sing pager kok banjur dijejetno. Sebab pingi sore pager ku ono emas pendeman. Iki sing mendemiku wong lanang sing soleh. Anak yatim lurus sik cilik-cilik. Iku anak iku manggon ning kota, manggon ning kota. Iku besok bakale anak yatim pun yang wis gede golei tinggalane bapake sing dipendem. Lah pendemane ku ditengeri ambek pager. Lah nek pager iku ambruk rusak, kan gak nek tengeri. Nek gal tengeri bocah yatim golei kan kangelan.
Ini Nabi Musa juga tidak tahu. Rahasia ini. Nah, perlu Bapak. Mejalik ini nggih ngoten. Bareng durung kedaden. Kulo badhe kecelakaan Lumajang penjangane mun pirsa. Nyai kulo sing pertama niku badhe seda kurang 3 tahun. Nggih mun pirsa. Nah, para bapak. Iki jenenge wong sing diparingi ilmu ladun adune. Nah, niki ature niku. Ilmu ladun niku ya apa to? Dasar-dasar keterangan hadis kanjeng Nabi dawuh inna mina ilmi kayatil maknun. La ya'lamu illal ulama billah. Faidha nataku bihi la yumkiruhu ila ahlul ghirah billah. Termasuk ilmu-ilmu itu ada namanya ilmu yang tersimpan, rapet. Niki mboten ngerti ilmu yang tersimpan, rapet kejaba wong sing ahli ulama billah. Mboten ulama syariat. Ulama billah iku tegese mung ahli marifat, ulama billah. Nek ulama billah iku ngucapno ilmu niki, wong sing padha-padha ulama billah ngakoni tidak ingkar. Tapi nek ulama syariat mesti ingkar. Iku jenenge ahlul ghirah billah. Nggih. Yeah. Ngali syariat niku sik cemburu mek Gusti Allah. Nek durung ngerti tentang Allah, durung ngerti sing dingerteni tentang syarat rukun. Syarate wudu, rukune wudu, syarate salat, rukune salat. Dereng ngerti tentang kemakrifatan billah dereng ngerti, mulane cemburu mek Allah. Jangan eling sing jenenge Husain bin Mansur Al-Halat Al-Baghdadi. Apa niku panjenengane ngucapno ma fil jubah illallah. Di dalam jubahku tidak ada siapa-siapa kecuali Allah. Niku keterucut jenenge. Sebab nek wis ngerti bab ngeten iki aja sampe keterucut. Nggih. Mereka keterucut ulama ahli fikih geger sak negara. Usul Perdana Menteri halat supaya dipancung. Kapan ning ngarani ning jurune klambiku gak sapa-sapa sing ana Allah, berarti kan ngaku sebagai Allah. Itu ahli fikih gak bisa menerima. Wong ahli akidah mesti terima, tapi ahli ma'rifat billah bisa menerima. Mboten kok mboten. Sebabe piyambake ngalami dhewe ngene iku ngalami dhewe. Wong ahli ma'rifat billah niku para bapak, nek wis tekan makom bapak, nyawang napa-napa ketok Allah. Nek nyawang cagak ya ketok Allah, nyawang kebo ya ketok Allah, nyawang wedhus ya ketok Allah. Nek wis ngono iku meneng aja sok ngomong. Nggih. Nek sampe ngomong nggih diarani wong syirik. Wong kebo kok Gusti Allah. Mulane pateni nggih. Kuwi jenenge ahli surti ahli ghirah. Oh Bapak, dabe Kanjeng Nabi niku sebagian dari ilmu kuno ilmu sing maknun yang tersimpan. Gano sing ngerti, gano sing ngerti kecuali ulama billah. Para bapak Ali bin Zainal Abidin, nggih. Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Ali Zainal Abidin putane Husain. Husain putane Ali ambek Siti Fatimah. Iku dawuh. Ali, nggih.
Dawe ngene ya rubba jauhari ilmin. Lau abuku bihi lakila li anta miman ya'budul wasan. Walastahalla rijalun muslimun dami. Ali, ya. Ali Zainul Abidin, niku putane Husain bin Ali, bapake Muhammad Al-Bakir, sama ngarani Syekh Subakir. Muhammad Al-Bakir gada putra Ja'far Shadiq, Ja'far Shadiq gada putra Ali Al-Uraidi, Ali Al-Uraidi gada putra Muhammad An-Naqib, Muhammad Naqib gada putra Isa Al-Basari, gada putra Ahmad Al-Muhajir. Nah Ali ini ku dawuh. Dawe ada mutiara ilmu. Ini ki ilmu sing maknun ini. Ilmu yang tersimpan. Kalau muta ilmu ini saya ucapkan di hadapanmu. Ya, mesti kamu sekarang menganggap saya ini penyembah berhala. Mesti orang-orang Islam ahli fikih itu menganggap darah saya halal. Koyok sinten koyok al-hal halal. Koyok sinten koyok saya citizen. Aja sok nyono elek neng saya citizen. Niku omah kumpana para bapak. Neng keterucut muni ngoten mawon. Keterucut. Nek wis ngene iki mboten leh muni. Niku burinya hanya dengan isyarah. Kono nopo? Atine wong sing merdeka iku dadi kuburane rahasia. Aja diucapno. Syukuri ilmu sing rahasia iki kudu meneng ora diomongno. Nek diomongno jeneng berarti mengkhianati amanate Gusti Allah. Ora oleh ngomong. Oh Bapak, Siti Jenar niku didelok saka ilmu, delok saka nasabe wong hebat. Siti Jenar ku jenenge Syekh Abdul Jalil. Abdul Jalil bin Abdul Qadir. Abdul Qadir bin Maulana Ishaq bin Maulana Jamaluddin Akbar bin Ahmad Shah Jalal bin Abdullah Abdul Mahon bin Amir Abdul Malik bin Alawi bin Muhammad Soibul Murbat bin Ali Khalik Osam bin Ali Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa Al-Basori bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain bin Fatimah binti Rasulullah. Wong hebat Siti Jenar. Ning keterucut ngomong. Ketika dipanggil Sunan Kudus, mengko dadi muridé Sunan Kudus. Siti Jenar ndak ada. Lah itu Allah. Allah. Ini para bapak asrarilah begini. Di sembuaran makhluk Gusti Allah niku para bapak nggih, makhluk Gusti Allah itu. Kapan delok makhluk ku mesti delok Khalik. Nyawang pitik ya ketok Allah. Nyawang tengu ya ketok Allah. Nyawang jangkrik ya ketok Allah. Itu makom bakok. Nah para bapak, ya kita Allah, ya kita makhluk. Tapi kapan makom panak mboten. Tapi jangkrik mboten kita, sing kita Allah tok. Nyawang kebu, ya Allah, sing kita Allah tok, gak kita kebu ni. Cici nek makom bakok, ya kita kebu, ya kita Allah. Kita jangkrik, ya kita Allah. Rasa mbok pikir kan? Tutup babiamu, kau ngelutok ngoi sini. Begitu ilmu rasa.
Ilmu menungso ku ra kene diakal ra kene. Kayak sama nurung rabi, aja bayangno enake kumpul wong wedok. Masuk bayangno pangkah gak roh rasane. Roh rasane kok is rabi dhewe ngene iki to. Wong iku rasa, mboten kene dipikir. Nah, kula bapak terus Abu Hurairah nggih ngoten. Aku apal ilmu saka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rong kantong. Gawe rong kantong. Isine ngoten ilmu kok dikantongi. Istilah ya, Pak, gambarno. Nggih. Iku sing sak kantongku tak weh-wehno menungso, tak ulang-ulangno. Nek sing sak kantong ora gak tak wehno. Nek sampai tak sebarno ning masyarakat gulum menjingku mbok tugel. Aku mbok sembelih. Iki oh bapak jenenge ilmu-ilmu yang maknun, ilmu yang tersimpan. Nah, kula bapak niki doa sing pertama. Doa sing nomor kalih nyuwun dijogo. Nyuwun dijogo, nggih. Dijogo aja sampai ketok makhluk. Nyuwun ing ngoten, kula pengen jadi Gusti aja sampai nyawang makhluk. Nggih. Nek awake dhewe, Pak, dicontoh sing gampang. Nyawang makhluk ku piye, wong nyawang makhluk kok gak oleh. Kula sampean kabeh ngeluh terus ngombe budrek. Akhire waras. Aja rumoso sing waras nobu putrek. Iki jenenge aja nyawang makhluk, nyawang sing waras no Gusti Allah. Ngoten. Terus upamane kula jenengan duwe terus ngedep sego sak piring munjung dipangan waret. Aja nyawang sego. Nyawang no Gusti. Dadi sing maringi waret duduk sego tapi Gusti Allah. Wonten. Niki para bapak niki nyawange sik nyawang nganggo akal. Lha nyawang sing nganggo basirah ku yo nyawang Allah. Nek kuwi ndelok kebu aja sampe api kula niku nyawang kebu. Nyawang no sing gawe kebu. Nek delok lombok, api kula aja sampe delok lombok, delok no sing gawe lombok. Nek kabeh nyawang arek Mardia sing cantik ngono. Atine aja nyawang arek Mardiae, sawangen sing gawe arek Mardia. Arek Mukhibin iso kok gak ngene. Iku nyuwun direksa supaya aja sampai nyawang tengene makhluk. Nyawango dateng Allah Subhanahu wa taala. Nek diparing ilmu sir, ilmu rahasia panjenengan Gusti lisan kula aja sok sampai ngomong. Aja sampai ngomong. Nggih. Lan para bapak direksa rahasiane asmane Allah. Asmane Allah ku kuwabih mengandung rahasia para bapak. Ning kula jenengan mboten ngertos. Sing ngertos niku wong sing ulama billah. Wong alim makrifat. Tiap-tiap namanya Allah tu mengandung rahasia. Kono asmane Allah mengandung rahasia para bapak. Mulane kula jenengan mboten oleh mlebu WC awake katutan asmane Allah. Saman ngesai, ngesai amplop, amplope tulisane la ilallah biasa. Terus mlebu WC mboten pareng. Karena nama aku mengandung rahasia. Mulane para bapak anak wong kok nulisi bismillahirrahmanirrahim. Nulisi Allahumma sholli ala Muhammad. Selama tulisan itu masih ada,
Malaikat jaluk nu ngapura selama tulisan masih ada. Karena asmane Allah mengandung rahasia, asmane Kanjeng Nabi mengandung rahasia. Lah biasane awake dhewe sok sembrono. Nulis bismillahirrahmanirrahim, nulis ayat Al-Qur'an, bamin ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja, ditulis ning undangan wali. Ojo. Masa niku ketoke gagah. Mergo umume wong mesti nggih mboten menghargai undangan. Nek undangan sampean mung kathah dibuat ning ndi, Pak? Nun penghinaan tengene Gusti. Oh, Bapak niku nek disejo malah cara isadulibat syirik, Pak. Insyaallah. Kamulane aja santai, wis ta biasa-biasa wis ditulis undangan, aja atik gemagah. Gemagah kuwi diarani wong alim, ngalah goblok. Bismillah ditulis undangan ayat Quran, ngerti nek undangan ku kok dihinakan. Mosok nek sampean hormati Pak Templekno tembok ngono. Paling diuntel-untel dibuat tempat sampah ni mboten. Niku penghinaan teng asmane Gusti Allah. Mlebu WC ya aja nggawa asmane Allah. Gawe jeneng anak aja jenenge Gusti Allah. Mulane nek asmane Gusti sing sampean gawe wehono Abdu, Abdurrahim, Abdurrahman, Abdul Wahid, Abdul Bar, Abdul Jabbar, Abdul Ghafur, Abdul Mohid, Abdul Jalil. Wena Abdu mboten pareng. Wana sampean saking mistari kosan dilihat lahir anak lanang dijenengi Allah. Dijenengi Rahman. Ojo Abdur Rahman. Gemagah Rahman. Para bapak dan rahasia asmane Allah niku. Nggih. Rahasiane adalah anwaru tajalli. Adalah nur penampakan. Ya wong ahli basa nur penjilmaan kumboten wani, Gusti Allah kok jilma. Nggih. Nggih, nur penampakan. Tak cerita guru bapak, wengku nek wis diparingi sifat Rahman. Nggih, asma Rahman niki pun tajali pada tubuh seseorang. Tajali ku ngetok, nggih para bapak. Nek wis Rahman Rahim ku ngetok ning jurune pribadi seseorang, yakni waline Gusti Allah. Wong niki duwe sifat kasih sayang kaya Allah. Cerita nggih. Bayah Hamid Pasuruan. Niku ndukane bocah santri polake nutuki asu. Ana asu mlebu pondok, pondoke Bayah Hamid Pasuruan, dikepung biar-arek nggih dipukuli. Terus pas bayi ngaji Bayah Hamid ku duka. Bergopo, Mbah Hamid ku sayang. Bergonopo, nggih, sampun tajali sifat Rahman. Sakno asu dipukuli ku sakno, nggih. Bergonopo, sifat Rahman welas niki pun menjilma, menjilma pada dirinya. Allah ku welas ning sembarang. Welas. Di asu ni ku disakiti ni ku marah Mbah Hamid itu. Yeah. Kalian kebian kan Nabi kan dawu ono wadon begengge, gitu. Melasi asu masuk surga. Melasi asu.
Lho wong asu mlebu pondok gak salah ngopo, disawat boto, apa gak lara. Ora salah gak apa. Yo gak nyolong pitik yo ora apa. Liwat tok disawat boto. Nah niki nek sifat Rahman niki mun nggih tajalli, nur, nur sifat Rahman tajalli. Nggih. Tengene seseorang sembarang welas. Ya hamidku welas nggih. Sampai nengene wit iku welas. Nggih. Wit iku welas. Napa ana wit klengking iku dicancang-cancang ambek kawat. Nggih mbuh maksude sing duwe iku dus pundi dicancang kawat ben mboten gedengkleh. Dicancang ambek kawat. Aja aja sakno lara kuwi, lara. Dadi welas mboten teng wong tok, teng asu nggih welas, teng wit klengking ku nggih welas. Terus dulu bocah pondok umbah-umbah sarung, Pak, diperes, dicekel wong loro, diuntir mboten. Sarung niki sarung diuntir nemen. Aduh, aduh. Aja get-get lara iku lara. Dadi welas. Ini kene nempak dengan ibu-ibu, ibu-ibu duwe tumo, dicekel tumo nih welas, gak digites, benai ini kene, welas. Pih baman lasem ni konge, kasuri diresiki bih bocah pondok, nek dina Jumat tu digebuki buk-buk, dilai beduke ngoten. Niku metule. Tingginya jadi pateni yole benwen yang sudut-sudutnya kasur ben. Damen apa tembah wong tinggi mon? Iku kancaku turu jere. Negara tinggi aku bengi gak iso tangi le, bengi aku digugah ambek tinggiku. Sampai nyengono to Pak? Dadi sampai tengene bareng ya hamid niku ya welas, ning wit-witan ya welas, ning binatang ya welas, luweh-luweh ning gone santri. Walaupun santrine ndablek. Nggih. Niki ya welas. Wes dadi sing dadi kamtip ku aja sok ngeplaki bocah. Welas, bocahku welas. Ini santri dua blek kok Banyuwangi jenenge Suudi. Nanti ini Mbaya Hamid. Mbaya Hamid ku dawuhne jam 09.00 turu kabeh, santri ini kamar jo metu-metu turu. Engko subuhe ben gak ilang. Nggih. Eman-eman subuhe. Mbaya Hamid ku nek bengi ku metu keliling-kelilinge pondok. Waktu itu ngarepe musola, ngarepe dalem, iku wite pelem iku woh, woh iku nduwadi Pak. Wis padha kuning-kuning, wis wayang ngunduh. Jenenge Suudi Tambayuwangi iku metu, ora-ora turu ning kamar. Jam 00.30 ku turu ning ngarepe emper. Ngene ngemper. Ngenteni apa? Ngenteni pelem ceblok. Dia ni suci genten sing dablek ngoten. Pangon turu gak turu, dablek. Tapi ini ku si api Pak ngenteni pelem ceblok, ini ceblok ngiroyukan. Ini mau kipin boten dan ini wet di PI. Amen dulu, ini wet sing tenti lah dulu wis entek. Niki bal ngenteni ceblok arek mau kipin ni ku boten disenggai. Lah bareng bengi setengah lurut rungu krosok bluk ngoten wae. Mun langsung jerwantel ngoten nggih. Nggih biasane rebutan ambek kancane. Lah wektu niku, nggih wektu niku pas jerwantel ngoten rebutan nggih. Enek wong liwat, nggih, wong liwat. Mun langsung dituabrak megeblak ditabrak niku. Nggih. Bareng didelok, lah kok kaya Hamid. Lha niku nggih
Nggih mboten duka mboten. Le turu-turu sayang subuhe. Wen wisin gak garuan belah. Nggih suwi niku. Nggih. Enten Batu Isak biasane dina napa ngoten ya Hamid niku mimpin Rotib Haddad. Sing maca nggih Ki Hamid piyambak Rotib Haddad mu diwaca dhewe, diwaca. Nggih diwaca dhewe ku diimami dhewe santene nggih sami ngedhep ngoten. Nah, suudi kesempatan. Ya Hamid pas maca Rotib Haddad aku tak mlebu ning kebone ya iku kate sewa yae mateng. Kate sewa yae mateng. Pun mendhet kafe sing gwedhe niku sing wis mateng niku, nggih. Nggih diadhengi tutupi sarung. Dilebokno sarung dikempit ngoten. Sarunge diwingkis ngoten dilebokno dicekeli ngoten. Dilungokno Mbah Hamid ku sik maca Rotib Haddad. Wah, iki kesempatan. Mbah Yai sik maca. Berarti durung tutup iki Rotib Haddad. Lewat terowongan cilik oleh lore langgar nek cilik. Lho pas kok ngono, lho kok Ki Hamid ku ngedangi. Lah sing maca ku mau sapa? Pendu wingklu. Lah itu takoni Kang. Kang apa dik cara kono dik ngono. Iki apa sing mbok cekel iki? Kates. Ndruwetik katese ceblok. Ceblok. Wis anu ya Kang ya. Katesku senengane bunyai. Senenge bunyai kok mbok jupuk. Wis saiki ngene wae, sigaren separo edang. Sing separuh awakmu, sing separuh diaturno bunyai. Lho mboten didukani mboten. Lho, niku kapane asma Rahman itu sudah masuk ke dalam jiwanya. Nggih. Wis welas kabeh, niki mboten delok sing anu, Bayi Jalil ditakoni piye Wahid Zuhdi, nggih. Masalah ngowahi wong amin nganggo gitar iki lho, Pak. Gitar itu ora haram, iku alate njaluk. Sak temene cara fikih ngelungi duit yang anu ku haram, Pak. Haram. Mergo alate awak gitar iku haram. Dadi ngelungi duit bocah gitaran niku haram cara fikih. Terus Wahid takon Yai Jalil terus undi Yai ngoten, wae ana e Wahid, wae ana. Napa kok diwehi? Sapa ngerti dheweke wali? Lho ngoten lho nggih. Niki napa? Sayang. Nggih. Sayang. Warga nggih takon bab fitrah, Pak, bab fitrah. Sebenere to ya tiyang nyuwun fitrah, nyuwun zakat, padahal nggih mboten poso. Yang bijak-bijak niku nyuwun fitrah, nyuwun zakat, padahal nggih Ramadan-Ramadan jaluk-jaluk zakat kali rokokan. Ya diwayai ya Isamal. Ning Quran tak ana to, nggih. Inna maswadaqatu lil fuqara. Niku napa enten mukminine to, Yai? Ra gak ana. Lil fuqara wal masakin. Lho, niku jenenge sifat welas para bapak. Sifat welas. Dadi sampai tekan benda mati welas. Napa malih jenenge tetumbuhan menjaga lingkungan welas. Sampeyan ku mboten welas blas kok. Nggih. Ning kali kewake mesniwane dipancingi kemawet to, Pak. Sampeyan mboten diputat kok. Nek mboten ngoten disetrum. Ku gak welas blas nggih. Nah, para bapak niku mau jenenge ilmu ladun rahasia-rahasiane asmane Allah Subhanahu wa taala. Di setiap asmane Allah mengandung rahasia supaya dijogo temenan. Mlane nek ndonga-ndonga Gusti Allah diwaca Asmaul Husna.
langsung jaluk tengku siapa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bibarakatihim. Wahdi.